Lenga klenthik. Poryanti lungguh deleg-deleg ing lincak pawon. Drijine ngolak-alik dhuwit 50.000 ing gegemane. Bola-bali ngunjal ambegan landung. Pikirane muyer seser kaya gangsing ucul saka tali. Dhuwit belanjan kang dijatah bojone mung 50.000. Kamangka reregan kebutuhan pawon tansaya mundhak. Sarwana, bojone Poryanti mung bisa njatah 50.000 sedina. Cukup ora cukup ya mung kuwi. Poryanti ora gresula, jer pancen kahanan ekonomi keluargane isih kaya ngono. Poryanti nyadari bojone saiki mung tukang ojek kang asile ora mesti. Narima ing pandung lan tetep ikhtiar. Biyen Sarwana lan Poryanti nyambut gawe ing pabrik rambut palsu ing Sidoarjo. Nanging gara-gara pandemi Covid-19, pabrike nyuda karyawan, kalebu Sarwana lan Poryanti. Pesangon PHK kang nganti saiki durung ditampa, Sarwana sak bojone kepeksa bali ndesa. Pesangon kang diarep-arep kanggo modal usaha durung ana kabare. Nadyan buruh-buruh sing kena PHK mau wis demonstrasi nuntut pesangon, nanging ora ditanggapi dening perusahaan. Duit iki bisa kanggo tuku apa ya? Grenenge Poryanti takon marang awake dhewe. Beras kari sak gelas. Durung sayur lan lawuhe. 4 wulan kepungkur. Jatah blonjo 50.000 isih bisa disisihake 5.000 nganti 10.000. Ning saiki dhuwit 50.000 kaya-kaya ora cukup kanggo blonjo saben dinane. Durung mengko yen Sari anake njaluk jajan. Buyun, blonjo. Aruhe Poryanti marang Yuni kang uga blonjo ing warunge Mak Tiah. Iya, Dik. Sik bingung arep masak apa? Jawabe Yuni karo milang-miling janganan kang ora sepira akehe. Kula nggih bingung kok, Bu. Niki ajenge masak napa? Saben dinten namung tahu ngantos anake waleh. Jawabe Poryanti sajak ngudari sumpeke ati. Mak Tiah ora wani kulaan janganan werna-werna, awit kerep ora kepayon lan tundhone rugi. Janganan sing ora payu mlayune menyang pawon amprih rugine ora kenemenen. Nasibe bakul cilik kang ora duwe bunci gedhe. Ngono wae sok isih diutangi pelanggane. Sejene janganan Mak Tiah uga ngedhep racangan. Nadyan ora akeh renane nanging kanggo kebutuhan pandinan wis nyukupi. Poryanti njupuk pakis rong unting, jamur sak kresek cilik lan kerupuk mateng sak wadah plastik. Berase 1 kilo, Mak. Ujare Poryanti karo nuduhake belanjane. Beras 2 kilo 20, pakis 2 unting 8, jamur 1 7, kerupuk 5, kabeh 40.000. Ujare Mak Tiah sakwise nyijir belanjane Poryanti. Poryanti ngulungake dhuwit 50.000, sik susuk 10.000. Eseme pait madu. Mertandani atine seneng. Isih ana cekelan kanggo jagan yen Sari njaluk jajan. Mung blonjo sakmene wae dhuwit 50.000 mung susuk 10.000. Batine Poryanti.
Jam 12:30 Sarwono mulai sak perlu mangan awan. Praupane sumringah, sajak seneng atine. Sampun sholat, Pak? Pitakone Puryanti marang bojone sakwise jawab salame bojo Sarwono. Wis mampir masjid pisan sakwise ngeterake penumpang. Jawabe Sarmono. Alhamdulillah, iki mau bisa narik ping 4. Entuk ongkos kang lumayan. Sing 5.000 tak cemplungake kotak amal masjid. Puryanti mesem lan rumangsa mongkok. Dene bojone tertib salate lan isih gelem ngamal nadyan uripe kecingkrangan. Sarwono saben dina yen wayahe mangan mesti mulih. Sasat ora tau marung. Beda karo kanca-kancane ojegan sing seneng andhok. Sarwono pilih ngirit lan ngregani masakane sing wadon. Sawise mangan, Sarwono takon marang Puryanti. Kadingaren ora enek tahu utawa tempe gorenge yan? Boten, sari waleh tahu lan tempe terus. Ugi ngirit lenga klenthik. Saiki lenga klenthik larang lan angel golekane. Lah iya, jarene Indonesia iku akeh kebun sawit. Malah hasile enek kang diekspor barang. Nanging lenga klenthik kok dadi barang langka. Sambate Sarwono. Kula nggih gumun kok, Pak. Ujare Puryanti karo ngringkesi piring gelase bojone. Lenga klenthik pancen tansaya langka. Lenga goreng curah kang biasane akeh tinemu ing bakul pracangan sak kiwa tengene omah ilang tanpa tilas. Lenga klenthik kemasan kang regane larang mung bisa tinemu ing swalayan lan toko-toko gedhe. Ngedole wae uga nganggo syarat kang kudu tuku barang liyane kang sajane ora dibutuhake masyarakat. Lenga klenthike kosong, Mak? Pitakone Puryanti. Enek, nanging tak delikake. Amarga akeh wong golek, mengko pelangganku ora keduman. Alesane Mak Tiah. Saka tokone dijatah mung 10 botol. Puryanti lega, wis entuk lenga klenthik kanggo goreng lele paweh-wehe kancane bojone. Wis kebayang senenge Sari anggone mangan awan. Wis suwi Sari ora kambon lawuh amis-amisan. Derek langkung, Mbak. Aruhe Puryanti marang ibu-ibu kang jagongan ing empere Yuni. Monggo Dek Yanti, tes tuku apa? Pitakone sing duwe omah. Lisah klenthik, Bu. Apa? Minyak goreng? Jarene Mak Tia ora duwe. Pambengoke Rina karo jumangkah marani Puryanti semu ora percaya. Pancene pilih kasih. Sambunge karo nguncluk menyang warunge Mak Tia. Waduh, blaen, mesti dadi gegeran iki mengko. Monggo ibu-ibu ngedem nesune Bu Rina. Ajake Yuni marang ibu-ibu. Ngapunten ibu-ibu, kula ingkang jalari. Puryanti sajak wedi. Ora, Dik, sampeyan ora salah. Wis sampeyan terus mulih wae. Rina setengah mlayu tumuju warunge Mak Tiah. Sadurunge Puryanti blonjo, Rina wis disiki nedya tuku lenga klenthik. Nanging dening Mak Tiah dijawab ora duwe. Mak, jarene lenga klenthik entek. Iki Puryanti tas tuku mrene kok isih enek. Aku tuku nganggo duit lho. Mak, ora utang. Rina nyente-nyente karo nuduhake duit atusan ewon. Mak Tiah keweden, ora wani ngetok nemoni Rina. Dheweke njaluk tulung anake lanang, Timur. Ngopo bengok-bengok awan-awan berbegi tangga? Pitakone Timur. Rungokno, Mur, makmu dodolane pilih kasih. Yanti diwenehi lenga.
Lah aku ora. Ucape isih mampak-mampak. Ora tau blonjo rene, mara pisan wae ngamuk. Suarane Timur ora kurang banteri. "Wo, tak laporake Pak Hari. Anggota dewan kapok kowe ben warunge makmu ditutup." Pangancame Rina. "Laporno, tak enteni." Wong weruh lenga klentik larang lan longko wae para wakil rakyat iku mung mbideg wae ngono kok. Tantange Timur. "Bu Rina, sabar." Yuni ngedem-edemi. "Ayo dirembuk apik-apik, iki arep poso, aja bengkerengan." "Aku mangkel, Bu, mangkel banget. Apa aku dianggep ora kuat tuku? Rumangsane, apa mung kene wae sing bisa adol lenga goreng?" Sakpenake dhewe. "Makti, Dik Timur, sabar ya." Yuni nyedaki Maktiah lan Timur. "Lenga klentike isih, Mak. Kantun kalih." Wangsulane Maktiah. "Yen isih siji wenehno Bu Rina." Bu Rina rumangsa menang lan bener. Nganti lali ora atur panuwun, wis entuk tukonan lenga klentik. Yuni gedhe-gedhek weruh kelakuane Rina. Bengine nalika salat traweh wiwitan, ora dinyono Puryanti lungguh jejer sak sof karo Yuni lan Maktiah. Rampung traweh, wong telu mulih reruntungan. "Mak, kula nyuwun sepura, awit kula ingkang njalari dukane Bu Rina." Ujare Puryanti. "Ora, malah aku sing kleru. Karepku gawe senenge pelanggan, nanging dadine malah pasulayan." Jawabe Maktiah sajak nggetuni kedadean mau awan. "Lah nggih to Bu, risah goreng kok longko kados ngeten." Sambate Puryanti. "Aku dhewe ya ora ngerti kok, Dik. Apa bahan bakune sing angel? Apa pancen rekayasane pedagang supaya entuk bathi akeh?" Jawabe Yuni. "Nanging kedadian mau awan bisa kanggo pelajaran. Karep becik durung mesti dadine becik. Muga poso Ramadan iki bisa nambahi rasa sabar lan tumindak adil marang sapa wae. Kelebu pemerintah bisa adil lan ngerti kesengsaraane rakyat." Tuture Yuni karo menggok lawang pageri. Cutel.